SMK Pangudi Luhur. Selamat ulang tahun untuk SMK Pangudi Luhur dan selamat melayani di dunia seni juga. Jeh, nanti minta dikirim lagu Podang Kuning. Podang Nika Kuning. untuk Bruder Vincent Tius Dalijan. Nggih, menika menika nggih. sampun. Sugeng dalu, Bapak Susanto Sadewa. Nggih. Sugeng dalu. Sedaya kemawon, siapa sing harus disebut nggih ngapunten. Salam hormat juga untuk dalang senior di sini ya, Ki Radyo Harsono. Nggih. Yes. Nggih, kemudian derekke bola-bali. Saya kira nderek. Radija. Nggih, menika tadi Mas Gading udah ke sana kayaknya. Iya, tadi Nggih, sampun, mampir ke sana. sampun mampir menika. Nggih, wonten menapa malih, Mas Gading? Nggih, enten melih. Sing ndi mau? Ndi mau? Oh, iki apa? Buka sik ya. Halo, Mas, halo. Kedap. HP-ne kok yo ping ngono. Casinge tok kowe kok. Yalah ya ora apa-apa. Oh iya. Niki, halo Mas, ini saya nek Mbak Elisa mang mriki, Mbak Elisa. Piye piye? Niki Nek kula maca wedi piye? Nyebut masalah nyebut mah dosa. Piye? Niku. Oke. Halo Mas, saya Bruder Leo dari Nggih. SMK Leonardo Klaten, pesan tembang Gubuk Asmoro dan Tembang Kangen. Minta nomor rekening untuk sawerane. Loh, Bruder kok nyawer ora? Mboten sah, mboten sah repot-repot, repot-repot, Bruder. Nggih, mengke dipinangkani. Tapi nek misalnya ya mbok menawa menika tali asih ya ora maksa. Padha wae. Tak kira kowe ya tenanan jebulane. Padha Ya wae. jenenge iki yo kan wis, kan kita nggak minta, beliaunya yang minta nomor rekening ya kita kasih ngono lho. Nggih. Karo jane yo. Biar dikirimi rekeningku jare kuwi. Ya ora Oh, apa-apa, lah iya. yang penting ngirim. Nggih. Yo. Nggih, menika dikirim dulu untuk bruder-bruder ya. Ya. Nggih. Tadi yang dari Lampung menika minta Podang Kuning. Podang Kuning. Podang Kuning. Terus ini dari Klaten bruder minta Gubuk Gubuk Asmoro. Asmoro. Ya. Nggih. Yo dikancani sinden yo. Nggih. Ayo sapa, Mbak Orisa? Mbak Orisa Orisa belum. niki. Iya, Mbak Orisa Orisa dulu dulu. Maju maju maju. Monggo. Tak dibawani ya. Gentanan-gentanan ya. Nggih, Oke, bawane. oke. Yes. Selamat malam, Mbak Oriza. Selamat malam, Mbak Elisa, Mbak Tati. Selamat malam. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Maaf lahir batin ya, Tip. Sami-sami nggih, Mbak. Kok tip ki sapa? Nah, ini kan parabannya kertip. Jadi SMK itu juga adalah tempat kita bisa eksplorasi paraban. Paraban, ya. Kata-kata paraban itu apa ya? Julukan. Julukan. Julukan untuk teman gitu, antar sebaya. Nah, ini waktu SMK julukannya kertip, Kertip nek Agnes. Pak Ijo. Ceplok, cempluk gitu. Kamu punya nggak paraban? Nek kan duwe paraban ra keren. Aku parabane dari kecil tapi ora Apa? ada. Apa, Mbak? Titot. Oh, nih. Oh, Mas Gading apa? Hafal ya aku kok. Iya. Gak ada yang punya nggak paraban? Gabing, Apa? Apa, Mas? gabing, Gabing. gabing. Gabing ki Gabing apa? itu apa? Ya, gabing. Oh, Oh, gabing. gabing. Bukan sing anu sing drum ku kok. Gabing. Gabing. Gabing Pak Pubing ngono jare. Oh. Iya wih, wangun-wangun toh paraban tuh lebih dikenal bahkan kita sampai tua gitu. Kowe sapa? Hah? Elisa sapa? Aku ki mbiyen apa nggak tahu ya. Apa, Mbak? Bici ngono. Bici itu bahasa Inggris. Apa artinya? Elek kuwi ya. Ya, tapi ya dulu namanya paraban sendiri-sendiri gitu. Misalnya namanya apa jenenge? Tube, oh, jadi diundang YouTube mergane Mbak YouTube ngono kuwi. YouTube kayak gitu. Ono dhewe-dhewe. Kertip. Kertip iki. Nek kertip apa? Sejarahnya karena apa? Kertip karena biyen kan ono kae lho, Mbak, jarik sing ono prodone. Prodo itu apa? Prodo Meling-meling. meling. Oh ya. Meling-meling. Meling. Pakai kemeling-meling. Oh, tapi kan aku ora